2, 1. Inggih, salam datang Mbah Uti ingkang wonten dalem sak keluarga, cucu-cucu saya, mbak yu saya dan seluruh karyawan koperasi swasembada, mudah-mudahan sukses selalu. Amin. Ini dia tembang lagu ngalamune ngati kalian Bapak Nur Hadi. Oh, kaya enek erore barang. Lanjutkan. Tresno kang satu kaya ngapa kita punya rasa jroning ati tansah sedya ku kanta arah jonggonku urip iki tresnanku
tresno kang satu. Kaya ngapa ibu bunga rasa truning ati katakan setia Terima kasih.